Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khalaqa kulla syai'in azwaja. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa maulana Muhammadin Nuril huda wa syamsid duha wa badrid duja wa ala alihi wa ashabihi ahli tuqa wa naqa wa najah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbishrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli waj'al li waziran min ahli. Amma ba'd. Sa'adatal muhtaramin, para alim, para bapak kiai, para ibu nyai, langkung-langkung panjenenganipun al-mukarram simbah Kiai Haji Ihsan. Ingkang sanget kula takzimi, kula suwune pangestu, kula suwune pendonga. Para sesepuh bini sepuh panjenenganipun Bapak Kepala Desa ugi sedaya tokoh masyarakat ingkang dherekaken acara sonten menika ingkang kula hormati Sahibal Walimah Bapak Masyrukhin dan keluarga yang berbahagia. Mempelai berdua sama-sama kita doakan barakallahu lak wa baraka alaik wa jama'a bainakuma fi khairin amin Allahumma amin. Para bapak, para ibu, para sederek sedaya tamu undangan ingkang kula hormati rahimakumullah, sonten menika biinnillah wa iradatihi kita sami-sami nderekaken acara walimatul khitan. Hah? Apa tak jarak? Ya. Yeah. Maksudnya walimah iltiqa il khitana ini ketemune pesunatan loro, pesunatane manten lanang karo manten wadon. Acara wisuda purna jaka dan wisuda purna dara yang dikemas dalam resepsi pernikahan antara Mas Fatihun Ni'am melawan Neng Khairiyah. Menika tasih wonten wulan Syawal, langkung afdol kula ngaturaken doa taqabbalallahu minna wa minkum ajma'in ja'alanallahu wa iyyakum minal 'aidina wal faizina wal maqbulin kullu amin wa antum bi khairin. Mugi-mugi sedaya ibadah ingkang sampun kita lampahi sesarengan utamine wonten ing wulan Ramadan kala wingi, mulai saking ibadah siam, salat tarawih, tadarus Quran, i'tikaf, zakat, sedekah lan sanes-sanesipun diterima dening Gusti Allah, sehingga setelah satu bulan kula menjenengan menjalani
tarbiyah dalam madrasah Ramadan. Kita termasuk jumlahnya orang-orang yang menjadi pemenang, sehingga kita layak merayakan hari raya dan kita berhak mendapatkan piala akbar dari Allah berupa Idul Fitri. Itu artinya Ramadan kita berhasil. Tapi kalau Ramadan kita gagal, maka kita adalah pecundang, gak pantas melu riyoyo, tidak layak dan tidak berhak mendapatkan piala Idul Fitri. Apa maneh Ramadan ora poso kok riyoyo ngekeri? Masa ten Jombang enten ngoten? Ramadan ora poso kok riyoyo ngekeri, kuwi ibarate nganggo kolor tapi ora katokan. Jane penting pundi to kolor karo katoke niku? Kok kolor? Penting katoke. Nganggo kotok masih yo gak koloran kena dipinco. Tapi nek nganggo kolor gak katokan, koteng-koteng. Mula di awal dongane muga-muga ibadahe katrima. Wong salwangsul kula aturaken, ketrimane ibadah niku penting. Ibadah sing paling apik niku ibadah sing diterima Allah. Ibadah niku masih yo ketoke elek, tapi nek diterima Gusti Allah iso luwe apik timbang ibadah sing ketoke apik tapi ora diterima Allah. Ibadah niku senajan sithik nek diterima Allah luwe apik timbang ibadah akeh tapi ora keterima. Nah sing paling apik ya ibadah akeh ya keterima. Mulane jenengan timbang ibadah mok sithik ora keterima, atukan ibadah sing akeh keterima. Sami kalih sedekah niku. Sedekah niku timbang sithik kok ora ikhlas. Santukan sedekah sing akeh ikhlas. Nyangoni kiai bareng yang ngono. Lah niki perlu disampaikno sakniki ten TV rame gara-gara kasus Solmed. Wong ra gendah. Mboten enten critane kiai Narip niku. Gelem diundang terus sakmene kiai koplak niku. Ndak ada dalam sejarah kiai masang tarif. Masih kula sak lawase urip ora kudu masang tarif. Ora usah dipasangi tarif wong-wong ya wis do ngerti. Mulane kula wong salwangsul kula ngaji nggih ngaji, gak dibayar gak masalah wong tujuane ngaji. Leres fatwane MUI. Ana mubalek dai ngaji dakwah kok masang tarif njaluk sangu haram hukumnya. Tapi luwe haram maneh lek ana wong ngundang kiai kon ngaji ra disangoni. Aku jemberen aku. Pun sing keterima niku sing paling apik. Nek diterusno maneh, duit apa sing paling apik? Jawabane duit sing paling apik mboten kok duit sing anyar, gris kinyis-kinyis, meling-meling mboten. Duit sing paling apik niku duit sing payu. Soale nek payu kan diterima untuk jual beli. Duit sithik payu luwe apik timbang duit akeh tapi ora payu. Rong karung gak payu gawe apa? Lha wong iku nilaine padha karo duit. Regane duit niku tergantung angkane, mboten tergantung penampilane. Halo. Ana duit penampilane apik, anyar, gris kinyis-kinyis, ambune wangi disetelika delek lemari, tapi nilaine mok 1000. Karo duit penampilane welek, burek, lencu kabeh, keusem tapi angkane 100.000. Saman milih sing ndi? Duit iku nek pancen mok 1000. Mbok digegek lemari disetelika kei minyak wangi, regane yo mok 1000. Tapi nek duit iku 100.000, mas yo ning peceren campur teletong yo 100.000. Uang ngono. Uang iku nek anjane remeh, mbok dipacaki ra karuan modele kaya Syekh, mbok Syekh lor, mbok Syekh kidul. Nek jubahan keleng sreh lemah nyat ngiras-ngirus nyaponi laran. Tasbih sak kelopo-kelopo. Tapi nek anjane remeh ya tetep remeh. Uang iku nek mulya mas yo ketoke dikuyo-kuyo digolimi ra karuan, tetep mulya. Padha kalih duit. 1000 rupiah dekek lemari setrika ambune wangi ya 1000.
Satu sewu, senajan diuyui tetap satu sewu. Ibu-ibu milih di, ono duit sewu rupiah, nol lemari kinyis-kinyis setelikonan ambune wangi, karo satu sewu diuyui, milih di bu. Pancen seneng diuyui sampean. Pokoknya sing keterima sing paling apik. Kula terus nemane. Panganan apa sing paling enak? Ngapunten, panganan sing paling enak niku mboten sate, kare, gule, bandeng, cumi-cumi, mboten. Panganan sing paling enak niku panganan sing doyan. Mergo nek doyan kan diterima ilat, diterima cangkem, diterima weteng. Sing kula takon dijawab. Sate ora doyan, pindang doyan. Enak ndi? Enak pindang doyan. Sate ora doyan ya ora enak wong ora doyan. Lak wonten sih tiyang sing mboten doyan sate, kare, gule wonten mboten? Kathah. Mboten mergi tarak, karuan nek tarak iku amarga penyakit. Niki asli ora doyan. Gawan bayi. Wong ngono ku jenenge katutan ilat melarat. Lho kadang wong esuge cuma cetakane ilat niku tiba cetakan melarat. Ku lho sering matur. Ilat niku ana cetakan sugih ana cetakan melarat. Ilat sugih niku ketemu iwak apa ae gurih, Bu. Iwak ayam, iwak sapi, iwak wedhus, banteng, urang, cumi-cumi wis enak kabeh. Tapi nek ilat melarat ketemu iwak pitik balik. Iwak sapi alergi. Iwak wedhus ora ngambus, mangan banteng sirahe munyeng, kena cumi-cumi anyi-anyi. Senengane yo ndas greh, kresek, kringking, teri ngono kuwi. Anggur sing sak kilo rega 80.000 niku gak arep panganan apa ni sepo kabeh gak doyan. Senengane juwet. Contoman, keres, ciplukan, kates ngono-ngono iku. Buah pir, apel yo moh, tapi nek ngerokoti dondong tek rong kresep. Sami kalih kupinge ibu-ibu. Kuping niku ana potongan sugih ana potongan kuping melarat. Kuping sugih dinggoni giwang apa-apa cocok, Bu. Dinggoni giwang perunggu cocok, dinggoni giwang perak apik, dinggoni emas pantes, dinggoni inten malah jos. Kuping sugih. Nek kuping melarat dinggoni perunggu abuh. Dinggoni perak mbededeg, dinggoni emas ledeh, dinggoni inten tambah nyenye. Jodone trimo ditaleni benang. Karo diseloboki sodo. Niku kuping melarat. Ya uang yang ono kok ditumpakno mobil anyar model terbaru Alphard di AC ngono kuwi iso mabuk gak tawar. Ngono kok ditumpakno truk ya tambah suwehat. Niku jenenge katutan balung kere. Maka artinya satuan kekayaan itu bukan rupiah, bukan dolar, bukan real, bukan duit, bukan uang. Tapi satuan kekayaan itu hati. Sering sangat kula aturaken. Hidup ini yang penting bukan berapa yang kita miliki kalau soal materi, tapi berapa yang bisa kita nikmati untuk disyukuri. Apa artinya punya segalanya tapi enggak bisa menikmatinya? Gak ono gaene, duwe panganan enak-enak, lezat-lezat, tapi gak iso nikmati wong ilate melentung sak pentol bakso. Panganan enak nganggur. Apa artinya iso tuku kursi luwarang 10 juta regane tapi bokonge udunen terus ora kok berngelunggui gak iso nikmati. Apa artine duwe TV wombo 50 in tapi mripate belek ora waras-waras ora kok berningali. Bapak-bapak wong lanang apa artine duwe bojo wayu semok tapi bendino anyang-anyangen terus mboten enten gunane. Ya ora kok ngenyek, apa artine to bu sampean nduwe bojo ganteng gagah gede dhuwur, tapi ora iso tangi. Nglimpruk terus. Lho apane sing ora iso tangi? Mergo mboten saged nikmati. Mula sing paling apik niku sing diterima apa wae. Kula terus maneh, bapak-bapak dijawab sing banter. Bojone sapa, Pak, sing paling ayu? ya. Bojone dhewe. Soale nek bojone dhewe niku diterima mung duwe agama, diterima mung duwe negara, diterima mung duwe masyarakat. Wayu moblong-moblong mentong-mentong. Lah nek bojone wong, ya manuk kacer dawa gulune. Tiwas kemecer gak roh rasane. Mangkane aturane lek wis dadi bojo ya iki paling ayu bojoku, iki paling ganteng bojoku. Aja dibanding-bandingno nggih Bu nggih. Ora oleh bapak-bapak terutama
aja pisan-pisan banding-bandingno. Wong bandingno niku padha karo ngenyek. Bojo kok dibandingno mesti mangkel. Dek, duluranmu iku lencir-lencir, kuning-kuning, resik-resik, ngawakmu kok ngene modele. Wis kunteng metekel gosong pisan. Mesti ngamuk wong wedok, kegantengan rupamu. Rupamu kaya semute padasan ngono. Atek ngelokno wong. Mangkel mulane aja katik banding-bandingno nggih Bu nggih. Lho, sampeyan nyawang kula ngeten iki aja mbok bandingno. Bojoku kok sik ganteng kiyaine ngono ku ora oleh. Apa gek rapane wong aku lagi teko dirasani, kok malah ketok resik Pak Anwar ngono. Tambah ganteng aku krungu dirasani ngono mau. Gak oleh ngono ku. Sing berhak ngono ku namung bojo kula mawon. Mulane kula namung badhe ngaturaken wis-wis kedhik mawon mboten kathah-kathah supaya niki kenek gawe kado kanggo pengantin sing kadone kira-kira disaki ora montol-montol. Napa dawuhe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam arbaun min sa'adatil mar'i. Ana petang perkara dadi alamate wong bejo. Wong urip secara umum, wong bina keluarga dan rumah tangga khususnya janji duwe petang perkara iki mesti dadi wong bejo. Senajan jenenge dudu bejo. Tapi nek ora duwe petang perkara iki, ra kira iso dadi wong bejo senajan jenenge bejo. Ra direken. Uang iku nek duwe petang perkara, donya akhirate dadi wong bejo, senajan jenenge dudu bejo. Tapi nek gak duwe petang perkara iki, donya akhirat gak mungkin iso bejo, senajan jenenge bejo. Pancen kadang-kadang jeneng kan gak cocok karo kenyataan. Nggih, ana wong jenenge sabar niku yo ngamukan. Kesenggol saethik muring-muring. Ana wong jenenge syukur tapi uripe yo ngersula. Ana wong jenenge slamet, angger metu yo tabrak becak. Ngono iku, ana wong jenenge waras tapi yang menggriken kadang ora cocok, kadang mungkin kula enten wong jenenge urip saiki wis mati. Ditahlili nang masjid sak masjid yo mesem kabeh gara-gara imame badhe tahlilan ilaran sambutan. Jamaah sedaya monggo sareng-sareng kita tahlil ndongaaken dateng almarhum kang urip ingkang sampun mati. Kok urip jenenge mati wonge. Napa mawon alamat tiyang bejo niku nomor 1 antakuna zaujatuhu sholihatan, mempunyai istri wanita yang sholihah. Yang kedua wa ayyakuna auladuhu abraron, anake niku apik-apik bekti-bekti. Sing nomor 3 wa ayyakuna khulaqauhu sholihin, kanca-kancane niku tiang-tiang sholih, kancane tiang-tiang sae. Sing nomor 2 wa ayyakuna rizquhu fi baladih, rezekine ten daerahe piyambak mboten tebe-tebe. Ibu bapak khususnya manten kekalih, Mas Niam samane ngrungokno apa ora? Aku diundang rene karo maratua sampean kon nuturi sampean. Lega ngreken modele ngelamun. Dekne ku mbayangno engko bengi nganggo gaya apa ngono. Ora usah mbayangno ngono. Sepurane kula mriki niku dikengken maratua sampean kon nuturi sampean. Sampean ngrungokno aku saiki hukume padha karo ngrungokno maratua. Nek sampean gak gatekno aku berarti padha karo gak gatekno maratua. Mantuane aran kate ngelamak. Nggih sepuntene Pak Mas Rukin menawa mantune rada ngelamak. Wong mojo warna wis ngono ku potongane. Kau umpama mangane rondo akeh sampean ya sabar. Aja kathek digremengi, ketoke cilik entek-entek ibadokan ya aja. Menyen mantune sampean sak enom doyan-doyane mangan. Lah kepengin mantu sing ora doyan mangan ya golek sing wis umur 120 taun. Sak lepek wis ngekel. Nomor 1 alamate wong bejo donya akhirat niku ayyakuna antakuna zaujatuhu sholihatan, punya istri wanita yang sholihah. Wong lanang duwe bojo sholihah, bejo-bejane wong lanang.
Pancen. Wong wedok iku iso ndadekno mulyane wong lanang. Wong wedok ya iso ndadekno asore wong lanang. Ibu-ibu, ukuran keluarga niku mboten wong lanang, tapi wong wedok. Halo. Ukuran keluarga apik apa elek iku wong wedok, mboten wong lanang sing dadi ukuran. Pokok janji sing wedok apik, insyaallah sak keluarga engko dadine ya apik kabeh. Tapi nek sing wedok rusak, sak keluarga ya rusak. Menjen wong wedok iku iso ndadekno mulyane wong lanang, wong wedok iso ndadekno asore wong lanang. Kanjeng Nabi piyambak ngakoni. Kanjeng Nabi nate dawuh, bedane aku karo Nabi Adam, kuwi siji, perkara apa? Bojo. Bedane aku karo Nabi Adam kuwi perkara bojo. Aku berhasil perjuanganku, jare Kanjeng Nabi, mergo didukung karo bojoku, Siti Khadijah. Bojoku selalu dukung aku, gak tau ngrewuki aku, gak tau nyusahno aku. Malah belani aku mati-matian. Harta, benda, jiwa, raga, waktu, tenaga, nyawa dipertaruhkan belani perjuanganku. Mulane aku berhasil. Legagale Nabi Adam dadi penduduk swarga, ngantek ditokno teko swarga, diusir teko swarga. Niku ya perkara bojo. Asline Nabi Adam ora gelem melanggar, Bu. Diojo-ojo iya karo Ibu Hawa. Gara-gara bojone kabeh kenikmatan swarga oleh dinikmati kecuali siji, aja parek-parek syajaratul khuldi. Lah kok dilanggar? Asline Nabi Adam nggih mboten purun, wong niku larangane Gusti Allah. Ya Ibu Hawa sing aja-aja, Mas, aku njaluk kuwi, Mas. Mas, aku njaluk iku. Aja dek, iku larangane Gusti Allah. Sampe njaluk apa liyane tak turuti. Pokoke aja iku. Mau aku pengen iku. Aja, iku larangane Gusti Allah. Mas, saiki lho, Mas. Wong jare Mas Iblis ora apa-apa kok. Lho kan pernah itu wae Iblis. Mas Iblis ngomong ya ora apa-apa kok. Ngandel to karo Mas Iblis, percaya karo Mas Iblis. Ya mbok menawa Mas Iblis iso langgengno swarga ya gara-gara Syajaratul Khuldi, wong jenenge ae Syajaratul Khuldi. Pohon keabadian, pohon kelanggengan. Awak dhewe kudu percaya karo Mas Iblis. Soale awak dhewe iki penduduk anyar no kene. Mas Iblis iki penduduk lawas. Dhewe wis pengalaman-pengalaman daerah kene. Percaya to Mas, gak apa-apa. Emoh dek emoh, aja liyane sama njaluk apa tak turuti. Pokoke nek siji ku Mas emoh. Ngono. Emoh pokoke aku mau pokoke aku njaluk iku, aku njaluk iku. Aja, aja nuruti Iblis. Emoh emoh aku njaluk iku. Lha wong wedok dikonokno ngono iku ora kok terus mandeg. Mas, jarene sayang. Njaluk kok gak dituruti. Mas, emoh nek liyane tak turuti. Mas. Wong wedok dikonokno ngono durung mandeg, gedhak ngancam, Mas. Saman seneng aku to ora? Saman sayang aku apa ora? Seneng aku meneh gak seneng karo wani nang ngomong. Wong lanang dikonokno ngono ya lenger-lenger, apa maneh sing wedok wayu nek sing lanang janji urip ngono. Nek cah cilik-cilik iki jumputi, Pak. Zaman nate panggil ana kiai ngaji niki direbung cah cilik-cilik. Le iki nggone kursiku kok mbok lungguhi to, Le. Nggon lungguhku nang dilungguhi. Ancen anake wong mojo krapak wis ngene. Terusne mboten iki. Nek terusne rungokno. Iya ya. Akhire Ma, sampean sayang aku apa ora? Jarane sayang. Sayang apa ora enggak sayang ngomongno. Wong lanang ya lenger-lenger dikono ngono. Eh ya mbok Dik, mbok. Akhire dituruti. Gagale Nabi Adam dadi penduduk swarga, terusir dari surga gara-gara Ibu Hawa. Mulane ya Allah, wong wedok iku masyaallah. Luar biasa. Kula sering matur, wong lanang hebat to kaya apa karo bojone kalah. Jo rame-rame. Sak gedhe-gedhene wong lanang yang menang gedhene tok. Musuh wong wedok diuntal kok. Wong kaku wong kaya apa wong lanang kena wong wedok lemes-lemes. Kula niku saged ceramah niku nek nang jaba. Ning omah nyeramahi bojoku ora iso. Dokter lho sentak bojone, mlungker.
profesor nyamuk bojone nyonyor. Kula enggak ada konco, titele titel luar negeri, MA titele. Nomah disentak bojone medun dadi MI. Anjen wanita itu mampu menghidupkan barang yang mati dan mematikan barang yang hidup. Kompor iki lho kompor. Kompor mati sing menghidupkan gak wong wedok. Kompor hidup yang mematikan ya wong. Mbah kok iso ngono. Mula ukuran rumah tangga iku wong wedok. Buktine apa? Omah ditinggal wong lanang karo omah ditinggal wong wedok. Seje. Omah ditinggal wong lanang saulan. Ora masalah, tetep rapi, tetep bersih, wong wedok pinter ngatur nggih Bu nggih. Senenge lek direwangi. Coba omah ditinggal wong wedok, gak saulan, seminggu nae, dadi kandang sapi kok. Wong wedok ditinggal mati sing lanang, ngramut anake cilik-cilik, telaten. Wong lanang ditinggal mati sing wedok, gak ngramut anake, malah anake tangga sing diramut. Rabi meneh kok. Oh, betal betul. Mulane ukuran keluarga niku wong wedok, mboten wong lanang. Karena ukuran keluarga niku wong wedok, maka supaya rumah tangga niku saged samaraba, sakinah, mawaddah, rahmah, barokah, wong wedok kudu ngelakoni 6M. Eleng-eleng Bu nggih. Wong wedok sebagai istri harus bisa melaksanakan 6M. Nduk Khairiyah, hafalke. M sing nomor 1 melumah. M nomor loro mengkurep. M nomor telu melebu. M nomor papat metu. M nomor 5 melek. M nomor 6 merem. 6M itu adalah melumah, mengkurep, melebu, metu, melek, merem. Apalno Bu nggih? Pokoke iki dilakoni insyaallah rumah tanggane sakinah, mawaddah, rahmah, barokah. Melumah, mengkurep, melebu, metu, melek, merem. Apalno? Engko tekan omah ditakoni, "Bu, sing ngaji sapa, Bu?" "Pak Anwar Zahid." "Ngaji apa no, Bu?" "Melumah, mengkurep, melebu, metu, melek, merem." Saman guyune kok gak enak di rumah kuping. Mesti pikirannya tekan dindi. Nomor 1, Nduk Khairiyah, melumah. Melumah niku artine ya melumah. Wong wedok kudu melumah ben gampang diseni. Loh. Melumah niku tegese terbuka. Jujur sama suami. Halo. Lek iya ngomongo iya, lek gak ngomongo gak. Duit blonjo nek isek ngomongo isek. Lek entek lagi kondo entek. Lek rata-rata wong wedok mboten duit blonjo ijek ini ditakoni yang ngomong tek. Dek, duitnya belanja gak ijek dek. Duit dine, duit dine. Saman belanjain aku sepirang dino. Lo kok ijek? Saya ikis sembarang aku gak ono sing murah larang kabeh. Saman gak percaya soal nunggu pasar tak dudono. Saman cek belanja aku sing dudono. Aku dah tu ngobet ngobet duit bingung ngira karu karuan. Saya ikis sembarang kaler aku regane larang cak. Gak ono sing murah. Gak percaya yo mana nunggu pasar saman cek belanja. Oh, wong wedok kudu jujur. Ngono kula diomongi bantah Pak wong wedok. Alah, wong wedok dikongkon jujur apane nek wong lanang ya ora jujur. Oleh duit 500.000 sing dikena wong wedok ya mek 300. Lah sing 200 diselempetno ndek kethu. Ngene lho Bu, kenek apa wong lanang kok gak jujur? Sebab wong wedok rata-rata ora jujur. Katik duit iku lek wis kadung mlebu nang gone wong wedok, metune. Lha kok ngaku dhewe to? Iso metu tapi wong lanang kudu ngajokno proposal. Saya kula takon, misale Ibu, blonjo sampeyan 40.000 cukup. Terus sampeyan diparingi duit karo bojo 50.000. Niku kan susuk 10.000. Kira-kira susuke balik napa mboten? Padha karo bojoku. Niku mulane jujur, ngapunten sangat, aja sampai gak jujur. Istri, wong wedok, mesti ya istri wong wedok. Tepak umbah-umbah, kelambine suami,
Nah, sik to durung-durung nemu. Ndek kesake klambine wong lanang ana duwite 50.000 gak akeh-akeh. Niku hukume nemu nggih. Iya, gak apa-apa sampean arani nemu gak apa-apa, ancen nemu. Terus duit iku sampean gawe blonjo untuk kebutuhan rumah tangga. Engko yo dipangan bojo, yo dipangan anak, gak gawe keperluan sampean dhewe, Bu. Gawe keperluan keluarga. Tapi sampean gak ngomong nang bojo, "Pak, aku mau mbah-mbah ndek klambine sampean ana rejeki tak gawe." Gak ngomong ngono. Bukan untuk keperluan sampean, Bu. Untuk keperluan keluarga. Dipangan bojo, dipangan anak. Tapi sampean gak izin, sampean gak ngomong nang bojo, iku dosane wong wedok padha karo 70 maling. Jere wong lanang kapok ngono. Kok akeh temen Pak 70 maling? Iya. Loh, iku kan yo digawe keperluan rumah tangga, yo bojo yo melok mangan, anak yo melok mangan. Iya bener untuk keperluan rumah tangga, tapi masalahnya ibu kan tidak kanda. Ora kondo ku lho. Jangankan urusan gawe duit. Wong wedok berangkat ngaji dikongkon kondo bojo, kongkon pamit kok. Nggih napa mboten? Nggih ngerti, tapi praktike sampean metu sak metu pamit napa mboten? Lho kuwi sing gara-gara akeh mlebu neraka iki perkara kuwi. Wangel dijak mlebu swarga. Nek kucing melok-melok pisan iki. M nomor 2 mengkurep. Yo nek ngene iki langsung apal, Pak. Kan nek dikai dalil qolatane enggak apal, tapi nek dalil mlumah mengkurep golek apal. Nomor 2 mengkurep. Wong wedok iku aja mek mlumah tok. Gak enak yo mengkurep barang. Artinya mengkurep itu tertutup, menutup, menutup aib suami, eleke bojo ditutup, ojo tiler, hunna libasul lakum wa antum libasul lahun. Mereka istri-istri itu adalah pakaian bagi kalian wahai para suami, dan kalian para suami itu pakaian bagi para istri. Namanya pakaian itu fungsinya untuk menutup aurat, menutup sesuatu yang jelek. Halo. Eleke bojo ojo diler, ojo diomongno wong. Ibu sebagai istri sampean curhat karo tonggo, curhat karo kanca, masalah eleke bojo dilaknat Gusti Allah. Iki merawasno wong wedok-wedok biasae. Nek wayah blonjo bareng isuk-isuk ngono ku. Lho pancen lakone wong wedok padha gak wong wedok terus. Meneng ae, Pak. Lho kok wong wedok iki sampe elek karo bojo meskipun ahli ibadah, lam yasyumma raihatal jannah. Gak iso mambu gandane swarga. Lah nek wong lanang ngelek karo sing wedok, ora ana dalile. Wong biasae blonjo bareng isuk-isuk, blonjo apa yu? Nah iki blonjo bayem, bapakne njaluk jangan kunci. Wis kadung duwe karep nek mosok kena disemayani. Nek njaluk gak kena disemayani, njaluk apa ae wis ngene eleke bojo sampean kok sampean ler, iku padha karo ngeler eleke sampean dhewe. Pun mlumah mengkurep, mlumah tegese terbuka, jujur, mengkurep tegese menutup aib, menutup elek. Terus telu papat ben cepet. Mlebu metu. Mlebu niku mlebu. Wong wedok kudu iso nglebokno. Tur ngerti ukurane sing mlebu iku sak pira. Mbah. Oh, aku durung nerangno wis diguyu. Artinya pemasukan. Pemasukan niku nafkah, Bu, nafkah. Nafkah zahir batin. Paham? Nyawang apa sampean? Nyawang jenengan apa nyawang iki kok nyawang jenengan? Halo. Pemasukan, Bu. Mlebu metu. Aja mlebu tok ya metu barang. Kudu iso ngatur mlebu metu, mlebokno ngetokno. Mlebu niku pemasukan, Ibu. Wong lanang itu
suami itu pemasukannya tidak sama. Ada yang pemasukannya besar, ada yang pemasukannya kecil. Podo wonge, podo kerjoe, iku penghasilannya mboten sami. Ono sing penghasilannya akeh, ono sing penghasilannya titik. Ono wong lanang sing penghasilannya gede, ono wong lanang sing penghasilannya cilik. Gini apa mboten? Podo-podo manuk, ndoke gak podo. Ane manuk cipret, ndoke yo cilik. Ane manuk gagak, ndoke gede. Maka istri wong wedok kudu ngerti, sing lanang iku tiba cipret apa tiba gagak. Lene kira-kira bojomu cipret. Sama nojo katik njaluk ndok gagak, wong bojomu cipret. Wong lanang penghasilane sakulan mek 2 juta. Lah wong wedok kok njaluk nukokno klambi sing regane 3,5 juta. Insyaallah gak suwe bojomu bungkuk. Entutukno wong lanang kulite malah kaya ula dumung. Ora direken ya wis. Terus pengeluaran harus seimbang dengan pemasukan. Metune kudu sesuai karo mlebune. Tapi insya Allah nek urusan ngatur mlebu metu wong wedok wis canggih. Wong wedok wis kulino nglebokno ngetokno, ngatur pengeluaran pemasukan lebih-lebih tentang materi, tentang duit, tentang ekonomi. Mulane bendahara organisasi kok wedok biasane tertib. Bendahara kok lanang tekor. Ini bendahara lanang gampang dikei utang-utangan. Nyekel duit dikei utang-utangan uang gampang. Bendahara wedok diutangi ngelepol. Mulane lek gawe bendahara wedok ae. Lapo, lho wong wedokku wong duit cilik diurusi apa? Duit 50 rupiah lho diurus. Lumayan kena gawe tuku micin ngono. Lapo sih wong wedok duit cilik kok diurus? Sebab karaktere wong wedok niku mulai kecil kan dolenane barang cilik-cilik. Wong wedok iku mulai kecil dolenane barang cilik-cilik. Arek wedok biyen dolenane awu lho, awu ku cilik, dolenan pasir, pasir ya cilik. Terus nglebokno bolah no bolongane dom, bolah gede apa cilik? Cilik, bolongane dom gede apa cilik? Cilik-cilik ngono iku, terus petan golek apa iku? Tumo gede apa cilik? Lingso gede apa cilik? Mulane barang cilik nek wis kena wong wedok diurus. Barang cilik kena wong wedok iso dadi gede. Endhek iki lho kena wong wedok iso dadi dawa. Masalah cilik kena wong wedok iso dadi masalah gede. Omongan ndek kena wong wedok iso dadi omongan dawa ditambah-tambahi katak-katak. Lek kok nambah-nambah iki juara. Ngapunten, pasar Arab, cek Mekah, Madinah, Jeddah, Riyadh, iku sing dodol wong lanang, sing tuku ya wong lanang. Gak pati rame padha lanange ngenyang barang dikekno oleh gomule. Kam saman hadza asyrariyan qala ay wa syukran wa afwan. Mule. Tapi nek pasar Tembelang, pasar Mojo Krapa, sing dodol wong wedok, sing tuku ya wong wedok, mejo warna ya padha ae. Sing tuku sing dodol wedok, sing tuku ya wong wedok. Biyuh-biyuh ramene. Wong arep tuku salak sak kilo setengah jam dhewe. Apa tuku leren diulak-ulik, diulak-ulak, diulak-ulik, diulak-ulak. Mbak salake kok gembuk-gembuk to, Mbak? Iki salak kapan, Mbak? Ya sik tas teko iki, Dik, lagi teko kok mobile lagi merono, Mbak. Salak iki paling wis winginane lagi teko, gak percaya ya wis. Sak kilo regane piro, Mbak? 15.000. Cek larange to, Mbak. Wong salak cilik-cilik sak upil-upil ngene kok 15.000. Bakule mangkel dilokno salake sak upil-upil. Lah ya, Dik, Dik, rupamu ayu, upilmu sak salak-salak. Nek salakku mbok lono sak upil berarti upilmu kan sak salak. Ngapunten. Rungokno. Iya, iya. Ora melok nyangoni rewel. Sampeyan nek niku wis dikeki mangan, dikeki berkat, gak usah rewel. Wong wedok niku, Bu. Bu. Nduk rungokno. Nampani duit blonjo teko sing lanang. Misale yo. Wong lanang kok mblanjani 100.000. Iki suami yang mblanjani, yang kerja ngoyo ndak karuan. Ganjarane yo mek 100.000 iku gak luwe. Pas.
la yazidu wa la yanqusu kaya iman modele. Pas 100.000 iku. Lah wong wedok sing mungkari nampani tok iki lho ganjarane 100.000 ping 700.000. Pinten? Akeh 1000 menake. Suwen ngitunge. Kari nampani tok oleh ganjaran 100.000 ping 700.000, 70 miliar. Lha wong lanang sing kerja ndak karo-karuan oleh duit 100.000 dikekno bojone, ganjarane yo mok 100.000. Sing wong wedok ganjarane piro kari nampani? 70 miliar dengan syarat nampani duit blonjo karo ngomong, "Mas, matur." Eleng-eleng nggih. Trimo muni matur. Iku ganjarane tikel 700.000. Ibu-ibu eleng-eleng nek diparingi duit kali bojone muni piye? Ben kulino baleni meleh. Pisan kas. Samane jane tak kaya apa to? Ora tak kaya apa-apa matur suwun. Allahumma sholli ala Muhammad. Ibu bapak khususnya manten kekalih. Bu. Lah nek perkara ngoten niku rumah tangga api elek tergantung wong wedok wis mlebu metu sing nomor 5 karo nomor 6 melek merem. Melek artinya melek melihat kelebihannya, merem dari kekurangannya. Istri harus melek terhadap kelebihan suami, merem dari kekurangan suami. Nek ono api e meleo, nek ketok nek ono ele e meremo. Artosipun lihat kelebihannya, jangan lihat kekurangannya. Sebab mboten enten tiang sempurna. Sakliyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mesti ono ele e, ono khilafe, ono salae. Gak ono wong lanang sempurna bu. Wong lanang itu kadang oleh ngene-ngene tapi gak oleh ngono-ngene, oleh ikoe tapi gak oleh ikine. Ngapunten, ono wong lanang oleh gantenge, oleh gagae. Gak wanteng, gagah tapi gak tau ndek duit, melarat, nyambut gawe gak tau tepak, dagang ngono ku nyusui yo keliru. Rupane ganteng, gagah tapi melarat. Ono wong lanang sugih, duite akeh tapi kelire lorek-lorek. Wis ngono iku gak ono sing sempurna. Sami Mas, wong wedok yang ngono, gak ono wong wedok sing sempurna. Saman lek kepengin golek sing sempurna, benjang ten suwarga. Namine widodari. Janji sik urip nang donya mboten enten wong wedok sempurna. Wong wedok niku ya oleh ngene-ne, gak oleh ngono-ne, oleh ngono-ne gak oleh ngene-ne. Kadang oleh ayune, ana wong wedok rupane wayu, bodine apik tapi lara-laranen, nyontekno terus. Ngantek mlakune seyek-seyek. Rupane ayu. Ana wong wedok rupane elek tapi sehat, wakas katik rasa. Apa-apa digotongi kabeh. Nganti bekas omahku resik. Plus minus jenenge menungso. Ana wong wedok ku rupane ayu, tapi nek masak gak tau tepak. Adang sangit kon goreng gosong nyambel cemplang jangan kasinen rupane ayu. Ana wong wedok rupane elek tapi nek masak jos. Adang buket nyambel sedep nggih jangan maknyos. Maka Mas, Bapak, lihat kelebihannya, jangan lihat kekurangannya. Punya istri rupane ayu tapi nek masak gak enak, jangan lihat masakannya, lihatlah rainya. Kan dia bojo rupane elek tapi nek nyambel sedep, jangan lihat wajahnya, lihatlah sambelnya. Maka nanti suami akan berkata, "Oh sayang, ternyata sambelmu lebih cantik daripada wajah." Emangnya wajahku cowek. Lho nek gelem ngoten, Masya Allah. Mergo enggak enak wong sing sempurna. Lah saiki kanggone wong lanang umpama duwe bojo kok ndak karo-karuan. Kan sing nentokno apik eleke keluarga wong wedok. Sekarang bagaimana andai kan suami punya istri kok cerewete pol. Sabar.
Tugasnya wong lanang kok sabar, iku gedekno ganjaran. Wong lanang duwe bojo cerewet, ngamukan, iku nambahi karomai wong lanang. Saiki rungokno sing lanang-lanang. Syukuri Pak, lek jenengan duwe bojo wis cerewet, ngamukan, iku alamat jenengan diparingi karomah karo Gusti Allah. Niku wonten ceritane. Ana wong lanang duwe bojo wong wedok. Ya suwe ya Bu ya. Sing wedoke cerewet ngamukan sisan, tapi sing lanang sabar, ditelateni, dienteni sak matine. Ditelateni sabar. Ya Allah, diparingi karomah karo Gusti Allah. Gelek kayu ning gone alas. Ngoten niku kayu ngumpul dibongkoki ditaleni. Masyaallah. Kayu niku diusungno karo macan. Dipegul karo macan. Dadi diparingi pembantu karo Gusti Allah. Nyambut gawe apa direwangi macan. Ngangsu golek banyu. Ngono ku banyune dipikulno macan. Garap sawah, sing macul yo macan. Diparingi karo mah ngono karo Gusti Allah. Ya Allah, lu ngono ku terus sing wedok mati, sing cerewet mau. Rabi maneh Allah wong wedok api nurut, bekti, taat. Lha kok karomah ilang? Macan sing biasane ngrewangi niku wis gak ngrewangi meneh. Mulane disyukuri Pak, di bojo cerewet. Metu karomah. Jere bapak-bapak, bojoku cerewete wis, karomah sing urung. Cerewete wis, karomah sing durung. Ngoten niku. Ora mek kula sampean. Nun sewu. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu niku zaman dadi khalifah ya biasa disentaki karo bojone, diomengi karo bojone. Iku presiden. Aku sik dirungokno apa ora to iki? Mari aku sliwar-sliwer wong sing usung-usung departemen perbadokan bareng. Aku paling susah ngaji model ngene iki. Sik sithik engkas. Zaman Sayyidina Umar dadi khalifah niku ana wong lanang duwe bojo wong wedok. Sing wedok niki wayu tapi judes. Pancen gandengane, Pak. Wong wedok ayu judes gandengane. Wis elek judes, kubur ae lek kesuwen. Duwe bojo wayu tapi judes. Bingung iki wong lanang. Ya Allah. Apik wong wedok model ngene iki lho diapakno, diapakno. Apik dipegat eman ayune, ora dipegat gak kuat judese. Bingung. Ya Allah. Bojo ayu, bojo elek kok padha wae ya. Bojo ayu ngentekno ati, bojo elek ngentekno wedak. Ya. Bojo ayu nggarai bungkuk, bojo elek nggarai remuk, bingung diapakno enake. Akhire wis lapor presiden, sowan ten kene Sayyidina Umar radhiyallahu anhu. Karepe apa njaluk pertimbangan, bojoku ki enake diapakno. Begitu sampai ten daleme Sayyidina Umar, tekan ngarepe lawang. Ketok Sayyidina Umar ki lungguh, diamuk bojone entek ngamek kurang golek. Cara kene karo nyudeng-nyudeng. Wong lanang gak pokro mar Umar. Ngono ku Sayyidina Umar meneng ae diamuk bojone. Niku presiden lho, Bu. Batine wong sing ape lapor iki mau. Aduh, tibake senasib. Apa dhewe arep lapor tekan kene senasib. Idza kana hadza hal amirul mukminin fa kaifa kana hali? Lah nek presiden ku ae diamuk bojo, apa maneh aku RT wae ora? Lho presiden diamuk bojone meneng. Es balik mumpung durung arep balik. Begitu dia mau balik, ditimbali kalau Sayyidina Umar. Ta'al ya hadza. Mas, brene Mas, brene. Nggih, ya Khalifah. Ana apa? Saman ana perlu ta? Nggih, kula wonten perlu. Kula niki badhe lapor, badhe nyuwun solusi, nyuwun pertimbangan. Kula niki gadah bojo ayu tapi judes. Badhe kula pegat eman ayune, boten kula pegat gak kuat judese. Karep kula mriki badhe lapor ten panjenengan nyuwun solusi. Lah kok kula kalih panjenengan senasib?
ternyata bojo jenengan luwe ayu timbang bojo kula, tur luwe judes timbang bojo kula. Lha ngeten iki wong wedok enake diapakno? Terus Sayyidina Umar, "Mas, sing aku takon, Mas. Dalam rumah tanggamu sing masak sapa? Sampeyan apa bojo sampeyan?" "Bojo kula." "Sing ngumbah-umbah?" "Nggih, bojo kula." "Sing nyapu?" "Bojo kula." "Sing resik-resik omah?" "Bojo kula." "Sing ngramut anak-anak?" "Bojo kula." "Mas, adakah dalam Al-Qur'anmu bahwa istri wajib umbah-umbah, korah-korah, nyapu, resik-resik omah, ngramut bocah-bocah?" "Gak ono, Mas. Iku kabeh asline tugas suami." Tidak ada ayat Quran yang artinya wahai para ibu, wahai para istri, nyambelah, gak ono. Iku kabeh asline tugasnya wong lanang. Wong wedok gak nglakoni iku kabeh gak dosa. Lan ibu-ibu mulai benjing prai nggih. Lho niku sedaya asli tugasnya wong lanang. Lah gak saking aneh apike wong wedok to. Mau mengambil alih tugas yang semestinya harus dikerjakan oleh suami. Saking apike wong wedok. Bahkan sampai biaya penyusuan anak itu ujrohnya menjadi tanggung jawab suami. Tapi wong wedok oleh, "Pak, aku gelem nyusoni anake tapi saya sedotan 10.000, Pak." Asline ngoten. Nah, saking apike wong wedok, tugas kita diambil alih oleh istri. Lo tugas kita yang begitu berat diambil oleh istri, maka kita sebagai suami, masa kita akan mentala? Yo. Mosok mentolo. Ngamuk ning gone bojo. Lah nek padha-padha gelem ngamuke tukaran, gak kira menang wong wedok, tetep menang wong lanang. Mulane niki ujian. Rumah tangga api elek senentokno wong wedok. Cuma wong wedok niku api apa gak iku dadi tanggung jawab e wong lanang. Halo. Ora direkeno. Wong wedok api elek dadi tanggung jawab e wong lanang. Kadek wong wedok nglakoni dosa, wong lanang sing tanggung jawab. Rungokno. Wong wedok niku nglarakno atine wong lanang sepisan ae. Atos atine dilaknat karo Gusti Allah. Tapi lek eneng wong wedok kok sampe nglakoni dosa, dosa-dosane wong wedok iku dadi tanggungane wong lanang. Suami berani qabiltu nikahaha, menerima resiko zahir batin donya akhirat. Nrimo apike ya nrimo eleke, nrimo ganjarane ya nrimo dosane. Wis kok. Api eleke keluarga tergantung wong wedok, tapi api eleke wong wedok tanggung jawabe wong lanang. Sing nomor loro. Yo yo. Wa ayyakuna auladuhu abraron, alamate wong bahagia dunia akhirat anaknya bekti-bekti karo wong tua. Kita dongakne muga-muga manten kekali pinaringan putra putri ingkang solih solihah kathah sesuai pesene Kanjeng Nabi, tanakahu tanasalu fa inni mukatsirun bikumul umama yaumal qiyamah. Nikah duwe keturunan sing akeh, aja mamang, aja mamang, banyak anak banyak rezeki. Pun aja kuwatir. Cangkem ki ana sing nyuwek, ana sing ngiseni. Ora ana critane wong mati mergo kaliren. Wis ana jatahe dhewe-dhewe. Contoh para kiai niku. Kiai-kiai niku putrane kuwatah-kathah ya dadi wong kabeh. Nggih napa mboten? Ora ana sing kaliren. Ditanggung karo Gusti Allah. Ngono kadang sik diwadani karo ibu-ibu. Kiai anak cek akeh sak kandang. Ini bujuni kiai monak manak monak manak bentahun procot ini lho bu, bujuni kiai manaan kiyo pantes, kiai anaknya akeh kiyo pantes, soalnya kiai ku hiburannya yang mek bujuk kuwi serono hiburan liane harap golek hiburan liane yo gak pantes, soalnya kiai main biliat yo saru, kiai karaoke yo ora pantes, ana dangdut melok nyawer yo ora pantes, hiburannya yang mek bujuk iku mulane bar pengajian mulai yo kelon ngonoe. Mulane anake akeh, gek kiai niku sarungan. Nggih to? Sarunge gendah, sarunge praktis, ekonomis, elastis, isis wal gelis. Tapi pun salah paham, manten, anak akeh niku mboten kudu 24 selawe mboten. Ten ngene kaidah bahasa Arab, 3 niku wis jamak. Telu niku berarti wis akeh, tiga niku pun jamak wis akeh. Perbandingane
anak songolas tapi ora kualitas, luwih apik anak telu tapi bermutu. Siji dadi kiai, siji dadi dokter, siji dadi dosen. Top to. Anak songolas keleleran kabeh. Tanggung jawabe gedhe. Mulane yo ora kudu akeh, Mas. Mas Fatih, Mas Niam, Mbak Khair, ora kudu akeh. Kalih mawon nggih. Lanang wedok padha. Kalih tambahi welas. Akeh wong tua mulya perkara anak, akeh wong tua dadi ino ya perkara anak. Lah supaya duwe anak apik kuncine setunggal, nyontoni kesaenan. Wong tua niku teladan bagi anak. Lembaga pendidikan yang pertama, madrasah pertama kanggone anak. Anak durung kenal pos PAUD, durung kenal playgroup, durung kenal TK. Pertama sekolahane wong tua. Kalau orang tua memberikan keteladanan baik, maka anaknya mencontoh baik, tapi nek wong tua ngekei teladan elek, anaknya yo elek. Ma fil aba fil abna. Apa yang ada pada orang tua, itu juga akan terdapat pada anak. Pokoknya nek bapake kok kalong, anake jenenge mesti kampret. Anake kalong jenenge kampret. Bapake kalong, anake kampret. Bapake nyolong, anake siku. Ibu-ibu sampean kepengin enggak ada anak sing sregep ngaji napa mboten? Gampang, sampean sregep ngaji. Janji sampean sregep ngaji ku anak-anak sampean diprogram Gusti Allah dadi anak-anak sing sregep ngaji. Lah kene apa bocah saiki kok ora sregep ngaji? Soalnya gerangane ya setel. Nyawa diceluk Gusti Allah, hayya 'alash shalah. Jamaah Isya, gak berangkat ngabot damar wulan. Kan menang damar wulane karo salat Isya. Iku sebabe, ngapunten bapak-bapak yakin sampean seneng napa mboten? Di anak sing penggaweane biar mendem seneng mboten. Lah nek ra seneng leh mendem prayo, anakmu gak kira mendem. Ngoten lho. Kula niku biyen cilik nate nyolong. Sapa muni maling nggih? Sik to rungokno kok kesusu ngarani maling. Kula biyen sik cilik tau nyolong. Biyen sik cilik, tapi kula ora ngerti nek nyolong iku dosa. Weh. Ora ro kok. Sampai saniki lho sik eling kula, nyolong jambu. Ana tangga duwe jambu kok gombel aku pengen tak colong. Lho kok konangan sing duwe to? Jenjet kaosku. Nyolong. Kandakno bapakmu. Lho kula diomongi tak kandakno bapakmu. Wet dikupol, pucet. Soale napa? Setahu saya, bapak saya gak tahu nyolong. Begitu aku diwedekno tak kandakno bapakmu. Wedi. Lho saiki omongan tak kandakno bapakmu gak mandi kanggone anak. Anak nakal, kok nakal gak wedi kandakno bapakmu. Gak wedi. Kandakno. Gak wedi karo bapakmu. Lho wong iku tak wedeni. Kon rene wonge ngono. Kenek apa? Mergo bapake luweh nemen. Wong saiki ana anak nyolong jambu konangan diwedekno. Ayo nyolong jambu, kandakno bapakmu. Kandakno kae wong ngene ndhuwur nggo plastik resek. Malah bapake dilapori, "Pak, aku arep dikandakno sampeyan, Pak." Bapake gagenan. "Oh iya iya, aku tak mudhun iki sebek iki plastike." Ngono iku garane. Wes. Terus yang nomor 3. Wes Bu, aku pengalane Sidoarjo karo nggone Gus Ali kono. Wa antakuna wa ayyakuna khulatauhu sholihin. Alamat wong bojo donya akhirat niku koncone apik-apik. Duwe kanca wong salih. Mulane aja kok kula sampean. Kanjeng Nabi mawon kalih Gusti Allah dipesen kangen golek kanca sing apik. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'ash-shadiqin. Ketemu wong sing jujur-jujur, wong sing apik-apik kancanono. Mergo kanca niku nulari, kancane wong apik ya ketularan apik, kancane wong elek ya ketularan elek. Lah apik karo elek iku nulare to mandi sing elek. Apik nek dikumpulno elek, apike kalah. Nulare gampangan elek. Contoh, irung waras dikumpulno karo irung pilek. Sing pilek waras apa sing waras dadi pilek? Sing waras dadi pilek. Geger waras kumpulno karo geger kadasen. Kosot-kosotno sing telaten sesuai resep dokter. Niki sing kadasen waras apa sing waras ketularan kadasen? Mulane sing hati-hati, kanca iku nek gak didasari ketakwaan, sokno akhirat iso geger. Al akhillau yauma idzin ba'dhum li ba'din aduun illal muttaqin. Kanca sing biasane runtang-runtung ndak karuan, iku nek gak didasari nganggo ketakwaan, benjing teng akhirat iso geger tukaran. Nek gak didasari nganggo ketakwaan, ana wong wapi ahli ibadah dihisab dening Gusti Allah. Dok keputusan suwarga. Disengkuyung malaikat, didukung malaikat, diterno ning gone swarga. Begitu sampai depan pintu surga, ana kancane nggodhak. Candak tangane cek arep nang ndi kon? Swarga. Culno tanganku. Gak iso.
Gak apa-apa mas, sama narepno swarga. Tapi aku iki arepno neraka. Yo bener salah-salahku dhewe, tapi aku gelo karo sampeyan. Wong sampeyan iki lho ngerti nek aku iki nglakoni dosa kok menengae, gak mau tuturi. Sampeyan enak-enakan kate nang swarga, aku kate nang neraka. Yo bener iki salah-salahku dhewe, tapi aku gelo wong aku kancamu gak mbok elingno. Ngono, Bu. Akhirnya malaikat bingung ra iso mutusi. Lapor nggone Gusti Allah. Gusti, enten kasus. Kasus apa? Enggak wong Tembelang karo wong Mojowarno. Wong Krapak karo wong Mojowarno gegeran siji arep mlebu swarga, siji arep mlebu neraka. Sak kancane. Wis kon rene karo. Kon arep mlebu swarga? Nggih. Kon mlebu neraka? Nggih. Lha apa sing arep mlebu swarga kok katik digelandang tangane? Kula mboten trima Gusti. Kula niki kancane nglakoni dosa kiambake ngertos kok. Kula mboten direken, mboten dituturi. Umpama dituturi kula nggih mboten mlebu neraka. Pancen iki nggih salah kula piyambak, tapi kula gelo dene ngertos kok mboten dituturi. Jare Gusti Allah, "Kon. Halo. Kon ngerti? Ngerti lek kancamu arep mlebu nglakoni maksiat. Ngertos? Gak mboten dituturi. Mboten. Kon. Neraka karo wis. Iki yo ngono. Elek diterus-terusno. Neraka. Iki yo ngono. Apik dipek dhewe. Neraka. Neraka karo kok." Ya, saduk-sadukan sak kancane. Geweger sak kancane. Mulane lek mboten didasari nganggo ketakwaan, isok gegeran. Sing terakhir, manten. Wa ayyakuna rizquhu fi baladi. Alamate wong bejo donya akhirat niku rezekine ora ado-ado, no daerahe dhewe. Akeh rezeki tapi nang negara luwo, nang luwo sampean. Apa ngomong luar karo liya kok kleru luwo. Nang negara liya niku tetep gak enak. Makanya ada pepatah, hujan batu di negeri sendiri lebih enak daripada hujan emas di negeri orang. Masalah ini lho, Bu. Rati reken. Wakeo niku nek rezekine nang gone negara liya adoh karo keluarga. Sik gak kaya rezeki titik-titik, tapi nang negarane dhewe, nang daerahe dhewe. Mulane nek iso nyambut gawe gak usah adoh-adoh nang daerahe dhewe. Lho sama nyambut gawe wadon niku mboten napa-napa, Pak. Oleh selama pekerjaannya halal monggo, tapi nek saged nek iso enggak usah ado-ado, penghasilan yo sedengan, tapi no daerah dhewe nang bendina iso ketemu keluarga, iso genten ngelingno. Mergi ten pundi-pundi nggih kasus kok wonten daerah niku napa sing lanang niku nyambut gawe luar negeri kabeh, luar negeri kabeh. Ngono ku kasus-kasus rumah tangga sing paling akeh ya daerah mriku, perceraian-perceraian paling akeh di daerah mriku. Sebabe napa? Lah wong lanang karo wong wedok sak bojone nang pisah suwe-suwe kok. Sing lanang to wong, sing wedok ya wong. Jenenge wong ya butuh wong. Sing lanang butuh wong, sing wedok ya butuh wong. Nang petal akhire ya ndi sing kenek ana ya. Nggih, ngene masalahe, Bu. Nek aku takon sampean jawab. Sampean seneng ndi misale? Dibelanjani sedina 20.000, gak akeh 20.000, ben dina petuk bojo. Karo sampean dijatah sedina 200.000, tapi setahun lagi petuk. Seneng sing ndi? 200.000 ben dina petuk. Bojomu ora ngira iso oleh dhuwit model ngono ku. Njaluk menange dhewe, pertanyaane ora ana iku kok. 20.000 ben dina petuk. 200.000 setahun lagi petuk seneng di ini kandani bentino 200 iku ora ono kok ya bojomu ra ngira iso model ngono ku atuk 20.000 ya wis bentino iso petuk nang genten ngelingno 200.000 setahun nang lagi petuk anggite 20 ya wis bentino petuk wong lanang iku lho nek ning omah kadang-kadang nyebeli tapi nek lunga lho ya mbak no ngono dapurane ora petuk rong dino yang ngosek sampean kok. Mulane 4 niki muga-muga enten manfaate. Nomor 1 punya istri yang solihah, punya suami yang solih. Yang kedua anak-anak abroron bekti-bekti iso nyuwargakno donya akhirat. Yang ketiga koncone wong api-api. Yang keempat, rezekine ora ado-ado. Mugi sing kula aturne wonten manfaate, monggo mangke diamini dongane Rama Kyai Haji Ihsan. Pangapunten ingkang agung sedaya khilaf lan tepat. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Sura al-Ladzina
Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli wa sallim barik ala sayyidina Muhammad wa ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi lijalali wa 'azimi sulthanik. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من أهل الأفراد وتقضي لنا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من سيئات وترفعنا عندك على الدرجات والسوايات من جميع الخير والحيات وبعد الأمان ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا من تقينا إماما ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رحيم. اللهم بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير. اللهم ألف بينهم كما ألفت بين آدم وحواء. Alif bainahuma kama alafta baina Ibrahim wa Sara. Alif bainahuma kama alafta baina Yusuf wa Zulaikha. Alif bainahuma kama alafta baina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa khatijat al-kubra. Allahumma barik lahuma fi umrihima wa barik lahuma fi kasbihima wa barik lahuma fi dunya wal akhirah wa barik lahuma fi hayatihima wa fatihima wa barik lahuma fi dunya wal akhirah. ربنا هب لنا من أزواجنا ذرياتنا قرة أعين واجعلنا متقين يا من. اللهم جملنا بالعافية والسلامة وحققنا بالتقوى والاستقامة وعيدنا من موت بعد الندامة إنك سميع الدعاء. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا أنت المغفر الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله على سيدنا محمد بارك وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام سليم الحمد لله رب العالمين. الفاتحة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.